kayak peyok apa nyambet kayak gini sepi sih ini kira ngur kelumpu antok sini aja ayo ketuanya kayak es penting belumpuk boleh ambora iki. Kopi penting ge. Apa nek TTP nyala sumbahan ya? Eh. Nomor 1, 2, 3, 4, 5. Untuk selepane ora rusak, kada dibokne nomer iki. Iya, dibokne nomer. Wes tambah 1000. Sik to. Iki wong mulai kerja dan mudun tak 12000. Halo. Iki lho sing sing nyekel gelar iki lho sing nyekel gelar. Lha orang iki ora ngelep. Opat nang. Selekan ya. Untung bar usah. Bocah-bocah iki ya ini ning kene ngono ya. 50. Padahal wis ora tau rene. Apa rezeki kok ning sampe apa kira ning. Si jam tok kosane ning kene. Iya. Aku kira 5000 kan ngebrak mone Pak Bro kok. Pak Bro iki. Dari ditul nitan. Kita berangkat. Pak Bro. Ya teneng apa? Untuk kuliah iki nggo montor-montor ben bingung. Ya kira-kira iki tuh. Iki tuh sok nang dodor rusak. Kayak wong perumahan. Kecapan lho. Kecapan ya. Jalan durian berarti. Jalan durian. Sapura kalau sik bingung kalon. Nanti totokane warung. Yo kan warung kuwi, Mas. Mulane sodole kemone ngono terus. Amri. Ora turu apalamu. Kok disenengi dijadek ae, Pak. Dijadekan anaknya lah. Piye, Mas? Subscribe. Subscribe. Aja lali subscribe. Ben 5 menit wis kita upload ya. Rusak. Nak cumu engon ini sat aku jan. Enggak, enggak anu. Ya ora kena tinggi ya sana wis sing terlihat ini. Coba kene mangkat di sungulan mate metu telu. Titik-titik ana ya, Mas. Titik ya, halo Mas. Titik cakur. Iya. Ini dina kono. Yo nek tapi ora nek. Mun nek arep mangkat yo jujur ora pakan sae. Ora pitik sae nenek tak kiter kena ning kono. Lha nyelat ning kuwung ora lek pitik kok. Nek sor sor rapes ya. Isa rame apa? Nongko. Sor nongko. Sor nongko ae. Mesti kemeruyuk nek. Bentar loro ae. Ya mesti kemeruyuk nek anu. Amit. Tak kira debok lah. Berarti sesuk tujuane ku mulai. Misalnya sesuk nyelat nek. Tapi mati kok wis iki ae. Lah kok sing anu lho. Dasar sing gawe foto ae, Mas. Iya. Tapi ngarep, Bun. Mrene kepet netan. Sing duwe selepan tung-tung lho. Wah, anu kuwi lho. Gone iya. Karo ngawi lho.
berapa tinggi deh?